Ponakan kula temanten kekalih mugi anggenipun amangun bebrayan sageta dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Menika kula badhe bawa mengke dumawahipun langgam angenteni nggih. Oh. Nggih. Cocok. Kowe karo Karang Taruna ndang satset. Manah yen ke taman wuyung mongko wong kang ayu kuning susah lamun den lekno Pokoke percaya Klaten iki jenenge olah swara kuwi. Wiwit Mbah Narto Sabdo saka Wedi. Pak Anom saka Juwiring Surgi. karnane ke dasu mande Nek Mas Tantut saking pundi Mas Tegine? kurung ceper Oh, kuncen. Lah nek saking Mas Warseno daerah Juwiring niku. oh, Lah daerah ngantos supaya Pak Juwiring. niku mungkin apa niku. Nyata gawe lali yo. Napa Pak dawuhipun Pak lah disupe. Kirangan. Sanadyan amung sedhela agawe semeng ati aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janji tansah sumimpan Sema papujanku tak jaluk citra janji
Ya. Mengke joget malih nggih Bu nggih. Nggih, siap. Lek men. Lun. Engko ndang digayengke ibu-ibu ki arek joget kabeh kaya mau. Ki bos-bos Papua nggih tasih lenggah. Langku-langku Pak. Iki semut ireng mau. Nggih tasih lenggah. Semut ireng, semut abang. Nggih Pak Lurah, Pak Bayan, Pak RT, Pak Carik. Kabeh komplit to lek iki? Terus bos-bos saka Papua. Lah iya ta. Tutuk Rin. Dalem antene Bu Carik. Oh Pak Carik izin. Nggih, dibagi tugas nggih Bu nggih. Mungkin pokok yo Pak Carik, yo Burik barang. Kledang kae teko pranyata janjine datang citra galang-galing mulut bisa seumpama Lajengke wala Pak Lurah Rapin. Truduk. Monggo Pak Lurah. Tandang. Aku ke KMC ini suara nganti gerok piye, mau ngayu bahagia nganti kesel. Nggih. Kula mboten nyanyi nggih, Mas Tommy, aku nyuwun srepek pelok barang disigeke kok terus gopiak ya. Engko lak ngerti karepku. Nggih. Monggo srepek pelok barang. Truduk. Kawi Manten sak kloron. Seliramu arep urip bebarengan. Tegese omah-omah. Narayana bakal nyangoni rong perkara. Siji, wong omah-omah kuwi kudu temen. Temen ger. Temen kapirang ana telu ger. Siji temen kuwi temen ibadah. Sebab awake dhewe diuripke dening Gusti Kang Maha Suci duwe tugas kewajiban manembah marang Yang Maha Agung. Temen kang loro. Temen kuwi sregep. Nek wis omah-omah seliramu wong lanang kudu sregep nyambut gawe nggih. Sebab seliramu bakal ngopeni anak bojo. Sing angka 3 temen kuwi jujur. Najan dikodratke awake dhewe dadi menungso kuwi ora jujur sempurna ning supaya awake dhewe usaha dadi wong temen nggih. Siji temen, loro nrimo. Nrimo ki angel nggih. Nrimo kuwi tegese ora entuk meri. Wong kok ora oleh meri, ora iso maju bener. Meri yo marang kekuatanmu dhewe nggih. Umpamane kuatmu kuwi diangen-angen tuku mobil ya gayuwen ning aja tuku motor mabur sebab kuwi dudu ukuranmu nggih Ya kakak nrimo kuwi kudu kakak ora bane madrim. aja ngewowe to Kang ngono ya ngger manten sak keloron yen sliramu nyekorong perkara siji temen loro narima uripmu bakal mulya donya teko akhirate ngger. Lurahi ngene iki. Kaya ngono
sing dadi pengendikamu Kakang Bathik Madrim? Mula ora mung ngomongke ratu ing Malawapati, Kakang. Kakang Simin. Anak ratu jenenge Simin. Ingsun Prabu Angkleng Darma, Kakang. Angkleng Darma. Kakang Bathik Madrim sawangen kawula ing Malawapati kang jeneng Sigit Suparno. Kasinggihan Kakang. Diaturi. Monggo Kakang Sigit, katuran pinar mangayun Kakang. Ya. Monggo. Monggo Kakang. Well ya. Iya lagi iki aku merintah lurah. Ya ora apa-apa to, Kang. Aku matur to, aku gero ora nyanyi tak kei pitutur. Salah aku pindho ya ora dadi kok. Pak MC. Nggih. Kok dawuh apa niki? Lah kirangan. Katuran ngaturke lelagon. Oh, Nah, aturane kan foto.